Eh? Enggak nemu ndi? Enggak nemu ndi? Aku MBC. Mak, metu kene ya, Mak. Kene iso ora? Tekone iso ora? Tuh kene iso, ora iso? Apa reading wi? Sopo? Men survey. Oh, survey. Yo tak rono sik. Eh. Lho rencane. Bojone entek lho. Heh. Heh. Nek kae apa? Pondok. Yo pondok. Sing cewek ning ndi berarti? Cewek sebelah kanan. Kono ape? Dite wis cewek ra ono. Sing pondokan lu tim Aulia apa Aulia Center ndi? Sing menang Fit Indonesia ya lo. Ana foto. Wedok to sing sangko apa Indonesia lo wong dema. Sing pernah ning jali kae lo mah. Hafiz. Aulia. Heeh. Emang wis gede. Eh? Wis to. Heeh. Entar sapa MA? Pot anu apa SD ta ya. Umur 11 tahun ini, bro. SD ngarep. SD di ngarep. Kita semua di toko. Paling jumpa lo pas dari santri. Lagi dari santri lah. Pasti pasti tinggal melaku lo. Eh? Melaku. Dabi. Jumpa lo. Jujur. Eh, oh, iki tukene iki, Mak tukene, Mak. Cewek. Syarat ya. Eh, Mak. Rene langsung balik. Lho, kono jono nanti. Berarti kono sekate ning kono abi ya?